Monggo. Ayo le, joget le. Asik. Bang Super Matur Subhanun Bung Sawaji. Ketua panitia. Salam ada Victor. Para Wonten Bang Jatim di Radalan Radalan. Yo. Sebesar malih teman-teman nasionalisme ingkang wonten ing front Margainis. Wonten Pak Langking, wonten Pak Sunario, wonten Ibu Budi Ningsih. Juga pemirsani wonten ing channel YouTube. Rasa sujata. Ora liya yen dheweke arep dikebeda kuwi teku aku teke dia cinta aku suka yo dheweke kondo cintane nganti kiamat samono uga tresnaku ora bisa luntur nganti kapan aku kuwi cinta Monggo Pak Bokti. semati rintik-rintik hujan di malam hari sayang. Iya, sayang. Kau memang cantik, kau milikku sendiri. naik sampan yang di laut biru kasih kau memang tampan kau pria idamanku Ayo memuji urip bisa kasembatan urip bebrayan nganti tekan pupute jaman lala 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 la. Oh cinta kayak di surga. Matur supen sugeng dalu Bapak Agus saking PMD matur suwun rawuhipun Bapak Agus. Ayalane wong kang sugih rasa sujanan ora liya yen dheweke arep dikebeda kuwi teku aku teke dia cinta aku suka. dheweke kondo cintane nganti kiamat ora lila yen dheweke harap dibeda kuwi teku hidup semati Rintik-rintik hujan di malam hari sayang kau memang cantik kau milikku sendiri. naik sampan ya di laut biru kasih kau memang tampan kau pria idamanku Ayo memuji urip bisa kasembatan urip bebrayan nganti tekan pupute jaman lala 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 la. Oh cinta kayak di surga. Rintik-rintik di malam hari sayang
kau memang cantik, kau milikku sendiri. Naik semangat di laut biru kasih, kau memang tempatku pria idamanku. Ayo memuji urip bisa kasembatan, urip bebrayan yen nganti kupute jaman. Lala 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 la, oh cinta kayak di surga. Monggo Pak Gani. Kinurban jiwa raga ngundang rasa tumetes sikalku alirku yai segoro tatan bisa luluke hatiku wegan ku ngeteni lewong dadyo ati sawiji senajan apa tak lakoni Matur suwun Bu Limbuk. Mbak Liar ini. Nah, jenenge seniman iki jarene ra ketak klungsu melok gotong royong melok udun. Ngono. Iki titip didum Sirata karo kanca-kanca sinden. Matur. Nggih, matur suwun. Rata apa ora kuwi? Sik. Wong 5 jiro 45. Nek tambahane iki lho. Matur nuwun. Niki saking panjenengan to, Mas? Oh, rata. Silvi betatut ae iki lho. Iki lek loro-loro. Wah, kalih iki. Nah, alhamdulillah. Bagai lho, Pak. Nah, wis ora didum. Boleh Matur neh, wis to. Ya Allah, laris. Nduk Lia. Dalem. Aja lali dongane ndang selesai iki dhek utang-utangan BPKB. Dongane ndang iso jumuk. Lah ngene kok tak. Nggih, matur sembah nuwun sanget, Mas. Nggih, matur suwun Bu Limbuk. Ha nggih, matur panuwun. Oh niki mengke nyuwun sajon malih. Oh nggih, pun to, pokoke Pokoke nek masih beres. dikersake tetap kita aturaken. Nggih, penak petunge nggih Pak Bas. Heeh. Sik disimpen maju neh ebleke digon ngarep kono, Nduk. Nggih. Ya. Disimpen sik sawerane ya. Mbak Cipi, Mbak Raisa monggo. Sik, sing ngarep njaran sapa? 3. Oh, bertiga. Oke. Lho. Yo telu to ya. Malah apik kok ya. Coba. Dadi wayang niku saged diseni napa kemawon? Nggih kriya, nggih luweh-luweh
napa menika suara rupa ngadi salira ngadi busana wis mlumpuk sedaya wonten ing wayang. Monggo. Ya, monggo.